Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ita'adzana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna azabi la syadid. Sadaqallahul azim. Ba'du. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang kula hormati, panjenenganipun Ketaris Desa lan ugi perangkat-perangkatipun sedayanipun ingkang kula hormati, ugi dumateng Ketua BPD lan anggotanipun sedaya kula hormati, ugi dumateng panitia bulan masyarakat ingkang kula hormati ugi, lan ugi dumateng ibu-ibu seduayanipun warga masyarakat Desa Kemuning ingkang berbahagia. Langkung rumiyin sumangga kawula dhiraken ngaturaken raos pujo dalah puji syukur. Alhamdulillah dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mait pinten-pinten karahmatan, kanikmatan, kasugengan, ugi kesempatan. Alhamdulillah wonten ing sonten punika ibu-ibu anggenipun ngayahi tanem nggih sampun rampung. Sehingga sedayanipun saged rawuh mriki. Alhamdulillah. Nggih mugi-mugi rawuh kita silaturahim kita wonten ing sonten punika estu pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga menika mangke badhe beto manfaat maslahah fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Selawat serta salam kita tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil qauli Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sami ingkang tansah setya tuhu derek tindak lahipun, insyaallah kula panjenengan sami tansah dipun akeni dados umatipun lan pikanto syafaatipun mulai saking donya ngantos wonten ing akhirat binjang. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kawula marasowan matur wonten asor panjenengan sami wonten ing sonten punika minangka pranata adicara. Wonten ini saderengipun adicara kita milai perlu kawula aturaken mangga susunan adicara wonten ing sonten punika. Hadirin rahimakumullah, wonten ini adicara ingkang pembuka menika mangke nggih menika pembukaan. Dipun lajengaken sambutan saking Bapak Kepala Desa ingkang ketiga nggih menika acara inti pengaosan wonten ing sonten punika ingkang menika mangke badhe dipun isi mubalek kita kondang saking Jogja. Sedaya ibu-ibu insyaallah sampun pirsa nggih mubalek kita ingkang kondang sampun pirsa dayanipun nggih menika mangke badhe bedhar sabda monggo ibu-ibu menika mangke dipun midhangetaken lan menapa ingkang dados wasipun nggih wasipun sabda menika mangke monggo kita napa lampahi sarengan ingkang sae supados desa kita nggih menika Desa Kemuning menika tansah mangya rahayu wilujeng mulai saking sak menika ngantos akhiripun binjang. Lan menika mangke acara ingkang angka sekawan nggih menika doa ingkang terakhir panutup.
Hadirin wal hadirat rahimakullah, keranten menika wektalipun sampun sawentawis dalu pramika sumangga. Nggih, pepanggihan kita, silaturahim kita nggih menika pengaosan ibu-ibu wonten ing sonten menika kita milai, kita bikak sareng-sareng kanthi maos umul Quran li hadhi niyah syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maturaking panuwun nggih mugi-mugi kanthi wasan umul Quran kala wau ndadosaken lancaripun hadicara kita wonten ing sonten punika. Wondene hadicara candhakipun nggih menika atur sambutan saking Bapak Kepala Desa pramila dumateng panjenenganipun wekdal sapanginan kawula sumangga agen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala nikmatil iman wal islam, wassalatu wassalamu ala asrafil anam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil ikam. Allahumma ya Allah, duh Gusti Allah, panjenengan paringaken dumateng sedaya masyarakat Desa Kemuning manah ingkang damai, tenang lan ikhlas. Duh Gusti Allah, panjenengan paringaken dumateng sedaya masyarakat Kemuning pikiran ingkang jernih lan sabar nampi ketentuan panjenengan. Allahumma ya Allah, panjenengan bikaaken rizkinipun sedaya masyarakat Kemuning ingkang taksih tertutup. Panjenengan sehataken badanipun sedaya masyarakat Kemuning ingkang taksih wonten penyakitipun. Panjenengan bersihaken bandanipun sedaya masyarakat Kemuning ingkang taksih wonten regetipun, lan panjenengan longgaraken sedaya gesangipun masyarakat Kemuning ingkang taksih rupek. Allahumma ya Allah, mugiyo panjenengan catetaken majelis menika dados majelis ingkang panjenengan ridhoi, ingkang panjenengan paringi hidayah, ingkang panjenengan karuniai, ingkang panjenengan rahmati lan ingkang panjenengan berkahi. Allahumma ya Allah, panjenengan catetaken sedaya masyarakat Kemuning dados ahli ibadah. Panjenengan catetaken sedaya masyarakat Kemuning dados ahli istiqomah. Panjenengan catetaken sedaya masyarakat Kemuning dados ahli husnul khotimah. Lan panjenengan catetaken sedaya masyarakat Kemuning dados ahli swarga panjenengan. Allahumma ya Allah, panjenengan berkahi sedaya masyarakat Kemuning kanthi umur ingkang panjang, ibadah ingkang istiqomah, kesehatan ingkang manfaah, rizki ingkang kathah lan barokah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, putra wayah ingkang soleh lan solihah, sedherek ingkang ukhuwah lan lingkungan ingkang amanah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Panjenenganipun Bapak Sekretaris Desa lan sedaya perangkat desa ingkang kula hormati, Bapak-bapak Ketua lan ugi anggota Badan Permusyawaratan Desa Kemuning, Bapak-bapak Ketua RT, Ketua RW, Ketua beserta anggota LPMD, Bapak Ketua beserta anggota Kelembagaan Desa, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda lan sedaya masyarakat Desa Kemuning, sumangga kesyukuran kita wonten ing sonten punika kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi atur hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa ngantos sonten punika kita taksih kaparingan kesehatan, kabagas warasan, kegiatan iman Islam sehingga sakit makempal silaturahim dalam rangka pengaosan bersama ibu-ibu sedesa Kemuning kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa. Mugi-mugi estu pengaosan kita wonten ing sonten punika mangke mahanani tumrap kita, keluarga kita lan sedaya masyarakat Kemuning kita manfaat maslahah fitini wa dunya wal akhirah. Amin ya robbal alamin. Napa sumuk Bu? Berarti lek sumuk alhamdulillah berarti awake dhewe sik
sehat. Sehat. Lek mboten sehat ken sumuk niku mesti angel. Mulanipun nggih. Sumukipun dipun syukuri mugi-mugi sumuk menika sehat ingkang barokah kagem kita Allahumma. Amin. Dumateng panjenengan sedaya katuraken ahlan wa sahlan bi khuturikum ngaturaken sugeng rawuh matur nuwun atas rawuh panjenengan sedaya matur nuwun atas dukungan panjenengan sedaya sehingga acara wonten ing sonten punika pengawasan ibu-ibu sedesa Kemuning saged kalampan kanthi sae mugi-mugi estu tansah dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin. Ugi kawula aturaken agunging panuwun dumateng ketua lan anggota panitia ingkang sampun nindakaken pakaryanipun awet tanggal 17 kolomben ngantos benjing tanggal 28 malam 29 mungkin ngantos tanggal 29 uleh-uleh mugi-mugi tansah dipun pari kesehatan lahir batin dening Allah Subhanahu wa taala sehingga sedaya kanthi kalampahan kanthi sae mboten wonten kekirangan menapa-menapa. Ugi matur nuwun dumateng sponsor kegiatan ingkang paring dana, paring bantuan ingkang arupi menapa kemawon, mugi-mugi kacatet dados amal kasananipun sehingga pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala kanthi piwales ingkang langkung sae lan langkung kathah. Jazakumullahu khairon kasiron. Dene salajengipun ngaturaken ageng panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh lan ugi angestreni wontenipun pengaosan wonten ing sonten punika mugi-mugi nambahi kesehatan panjenengan sedaya Allahumma amin. Ibu-ibu Bu kok kur ngarep tok sing mburi ibu-ibu nggih alhamdulillah niki kegiatannya kathah Bu sing pun ditindakne awet tanggal 17 ngantos tanggal 19 nika lomba anak-anak manggene wonten SD, wonten TK, wonten MI, wonten tempat ngaji, wonten TPQ, wonten panggenan-panggenan ngaos sedaya dipun wontenaken lomba. Lan alhamdulillah sampun rampung kejuaraan nggih sampun wampung. Insyaallah mangke kejuaraan badhe dipun umumaken lan penyerahan piala badhe dipun aturaken pas jalan santai. Nggih. Terus penyemprotan masal Pak Bupati sampun nika tanggal kalih dasa wonten margi enggal wonten saben penyemprotan pengurai tanah sampun dipun tindakaken pengobatan gratis kala wingi sampun dipun tindakaken Bu Bidan dari sejumlah 200 lansia ingkang saged rawuh dateng balai desa 789 kur 11 wong niki kira-kira pas wayah matur napa wayah tandur niku mboten ngerti niku. Yang jelas mboten saged jugi doa bersama kalau wenjing sak menika pengawasan bersama. Terus benjing dalu niku acarane uyon-uyon sing badhe nyinden monggo. Niku benjing wonten menika dalu. Nggih niku. Terus jalan santai tanggal Selangkong, ibu-ibu. Ibu-ibu. Jalan santainipun tanggal Selangkong enjing dintenipun Selasa. Jamipun mulai jam 5:30. Nah, pokoknya panjenengan subuh langsung adus terus macak olahraga terus teng kantor. Lah niku Bu karcesipun utawi napa niku jenenge? Kuponipun mulai sonten menika mangke panjenengan saged daftar dumateng ketua RT piyambak-piyambak. Terus lek daftar teng ketua RT ini piyambak-piyambak jumlahe sak oke-oke wong siji oleh kupon siji. Cilik gedhe enom tuwek lho Pak lek aku duwe anak cilik oleh malah apa ora mbok digendong ya oleh kupon pokoke daftar ngoten napa-napa sapa ngerti malah sing oleh sing cah cilik-cilik niku lha ngoten to. Nah lemon tumut sedaya jalan santai dinone Selasa mulaine jam 5:30 ora oleh ketinggalan. Nah niku mlampahipun iki Bu saking balai desa terus ngilen terus nggen lapangan niku ngaler MI mangke ngidul. Terus mangke lek njegurne kupon niku mangke wonten ketentuan piyambak saking panitia. Dugi nika pantok ing lerduk terus balik ngetan malih teng mriki. Bar niku rampung terus senam bersama-sama. Olahraga kabeh ning kantor desa. Nah, bar niku mangke terus pengumuman kejuaraan lomba terus undian. Juara setunggal niku undiane jalan santai sepedae setunggal. Tipine kalih. Angkongi setunggal. Nah, niku. Gitu. Terus sing hadiah-hadiah hiburan niku jumlahe kula teko alih panitia enten 200 jenis.
Jadi kira-kira sing oleh ki ya luwe. Oke, ngoten. Nah, mugi-mugi mangke tambah malih sedaya oleh hadiah ngoten. Terus niku bar niku rebo Bu, rebo. Rebo niku reok dadak. Manggene nggih teng kantor desa. Terus kemis niku jaranan tek. Jaranan tek. Jumah niku sonten gajah-gajahan penekan jambe, terus bengine niku wayang kulit. Ngoten. Panjenengan disiapne awake. Kuat ndelok terus kuat menikmati ngoten nggih. Nah. Lho Pak, kuwi kok akeh men kuwi terus duite kok ngendi? Gek ora urunan. Lah pripo napa jenengan urunan? Mboten sah nggih. Pun, oleh muarem lek kon ra urunane duwemen. Nggih. Niku sumbere saking pendapatan asli desa, saking alokasi dana desa, saking bagi hasil pajak bumi bangunan. Jenengan bayar PBB niku sebagian dibalekne mlebet tenggene dhewe kanggo kegiatan. Milanipun benjing lek wayah PBB didomne rong dina lunas ngono lho Bu. Dadi niki wau didomne sok mben wis dilunasi. Dadi ndang dibalekne ning Jakarta, dibalekne malih ning gone dhewe gek ndangge kegiatan ngoten. Terus niku wonten malih saking kepala desa sak perangkate niku nggih anu Bu nyumbang niku. Nah niku. Terus ketua BPD niki Pak Trimo sak bolone niki nggih. Nyumbang. Terus Pak Ketua RT niki Mbah Nan, Pak Sunar lan teman-teman niku nggih nyumbang kagem kegiatan, Gapoktan nggih nyumbang. Bumdes nggih nyumbang, Kopwan nggih nyumbang. UP2K nggih nyumbang terus sponsor-sponsor saking Jawi nggih kathah. Insyaallah danane cukup panjenengan dongakne danane tu. Iya, turahan rumah saya semangat ibu-ibu lek ning turahan wis. Nggih niku. Nah, milanipun nggih panjenengan dongakne mugi-mugi sedaya acara menika saged kalampahan kanthi lancar, sae, sehat sedaya, mboten wonten alangan setunggal punapa. Kanthi harapan kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi sedaya masyarakat Kemuning kita tansah kaparingan kegiatan iman Islam, kesehatan lahir batin, dipun tebihaken saking sedaya keawonan lan kejahatan. Amin ya robbal alamin. Mekaten kemawon mugi-mugi niat kita ingkang sae tansah dipun ijabe Allah Subhanahu wa taala. Mahanan itu merap kita, keluarga kita, lan sedaya masyarakat Kemuning kita, manfaat maslahah widini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Billahi fisabil fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur kang panuwun, kita uraken dumateng panjenenganipun Pak Kepala Desa. Ibu-ibu, monggo kita persiapkan nggih kangge nampi wedhas sabda saking mubalek kita ingkang kondang, putra panjenengan piyambak nggih. Nah, tapi nika lek kula riyin wonten jurusan niku dipun aturi saking Pak Guru kula ngaten. Ungdur makola wala tandur mangkola. Lah kae ibu sing dhisik alumni jurusan sing apal. Ungdur makola wala tandur mangkola. Panjenengan midhangetaken napa ingkang dipun medharaken sampun ngantos mirsani sinten ingkang medharaken. Dados sinten kemawon menawi menika sae monggo nggih kita tampi. Kanti sae sasaget-saget kita ijoantahaken, kita laksanakan wonten kehidupan kita setiap hari nipun. Ibu-ibu menika acara inti ingkang kita tunggu-tunggu, mubarek kita nggih menika panjenenganipun Pak Irfan Fuad Suaidi SPDI, Mas. Nggih. Wekdal sapanginan kawula haturaken. Boyo eluwara Bu. Lah duwe sik dhewe teko ni, nek kene lungguh nek kono sik tir loro. Tekan bek kaya ngene boyoke kaweju. Enteni banyu lagi teko jenengan wis duwe sik olehe. Kek mpun telas. Lah mpun telas berarti mpun nggih. Mpun lho Pak Lurah. Wis telas kok. Terus sing mpun telas kek mpun. Wis sampun kuwenak. Nyuwun pangapunten Pak Lurah, dalem sosok ngatik sosok lungguh. Sapenake Bu nggih. Wis kaya biduan e.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi la ilaha illa warrahmanur rahim. Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar. Summa qala aizan Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannah وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ Amma ba'du. Mangan orang yang kira, aku kira juga. Ingkang minulnya panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kemuning saha perangkatipun kanca-kanca BPD Desa Kemuning kang kula hormati Bapak RT, Bapak Ketua RT lan Koordinator RT. Nah niki saniki RT ning Muning 10 eneng koordinatore nggih menika Pak Sunar. Bapak RW, tokoh masyarakat ingkang sedaya kawula hormati, ibu-ibu jamaah pengaosan ingkang kula wau pas kula sik lenggah kiambak teng ngajeng kula delok ning kono sik rong larik kuwi ketoke wayu ne bareng teko maju teko kene ternyata ya panggah wayu welek aku mesti kon ngalih. Ingkang mugi-mugi dipurwapati Allah Subhanahu wa taala. Kanca-kanca panitia sedaya ingkang kula hormati. Langkung rumiyin wonten kesempatan ingkang berbahagia menika sareng-sareng monggo kita tansah muji syukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat ingkang kathah sanget luar biasa kathahipun ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula lan ugi panjenengan sami. Bahkan wonten setunggalipun hadis ingkang ngaturaken bahwa nikmat yang diberikan kepada kita apabila ditulis dengan tinta, air laut sebagai isine tinta sampai sat banyu laut ora cukup nulis nikmate awake dhewe. Apa gombal, Mas? Lho, wis apa gombal? Dados ngeten, kadang-kadang kula lan panjenengan meniku salah sangka dumateng Allah. Salah sangka nggone Gusti Allah. Dados kita berpikir nganggep bilih nikmat niku ya kur duit, ya kur panenan sing apik, ya kur raja kaya lan kesehatan liya-liya. Namung niku padahal mboten. Kathah nikmat ingkang kula panjenengan mboten sadari. Satu contoh setunggal mawon. Kenapa kok air laut jika digunakan untuk tinta tidak cukup? Kula paring satu gambaran mawon. Nikmat sing diparingaken dhateng kula panjenengan. Sing regane ngluwi duit lek awake dhewe kerja sedina. Napa niku? Udara, lho. Angin iki nikmat sing kadang-kadang awake dhewe mboten sadar. Kula lan panjenengan saged urip mergano eneng angin, Bu. Jajal ora eneng angin, apa iso urip? Sesak napas, angin ndak iso mlebu lancar wis menggeh-menggeh. Iki napa nggih? Nggih. Niki angin niku luar biasa nikmat yang diberikan kepada kita. Luar biasanya di mana? Niki tak dudohi. Ngene iki lek kaya Jogja. Dadi kebutuhane awake dhewe ambekan niku enten sing bidan ten mriki. Enten sing saking kesehatan, kebutuhane angin awake dhewe sak menit, Bu, ora sedina. Sak menit kuwi butuhe 7 sampai 8 liter angin. Lek ni ngliteri piye, Mas? Mboh karo. Pokoke 7 sampai 8 liter. Kuwi sak menit. Sak litere
regane 820 repis. Kok ngerti, Mas? Delok ning internet. Zamane internet kok sori no gak iso. Sak liter niku 820. Padahal awake dhewe sak menit butuhne 8 liter. Ping 0 sak jam kuwi 20 menit. Berarti 20 menit ping 820. Sedina kuwi eneng 12 24 jam. 24 ping 20 pira ping 0 820. Enter sing ngasto kalkulator. Ora eneng mung ora diumumne. Lek ditotal-total meneng mau wis tak siapne tak hitung-hitung. Sedina kuwi awake dhewe butuh cara di duit nih ambekan kuwi 489.000 rupiah. Lera percaya jenengan nyun sewu ojo. Nyate kok ini wong sing disambung oksigene nyun sewu. Ngono kae sak tabung regane piro? Nah, lek dikalkulasi awake dhewe ambekan sedina niku butuhne lek di duit Aji Kerto 489. Enten sing tumbas angin gratis kabeh sik larang ban ngompor 2000 padha angine. Nah, nikulah salah satu nikmat ingkang luar biasa diberikan kepada kita, gur angin. Tapi sing saka kene, sing saka liyane wis beracun. Pramila saking menika Bapak Ibu sedaya, monggo tasyakuran menika sareng-sareng kita lairaken kanthi waosan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillah. Selawat dan salam kujatur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan gesang dumateng kula panjenengan tumuju margi ingkang dipuridoni Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi kula panjenengan termasuk golongan umatipun ingkang pikantuk syafaatipun benjing wonten ing yaumul kiamah. Allahumma Allahumma. Ibu-ibu lan ugi bapak, soalnya oke ibune tak celuk ibu dhisik. Ibu-ibu Bapak yang kami hormati, wonten ing dinten menika kita makempal sesarengan menika dalam rangka bulan masyarakat. Wonten panggenan ingkang luar biasa istimewa. Gedung ingkang sip setahun kas. Dengane Pak Lurah setahun kas apik kok didandani, kene niku plafone diratakne, kene di keramik apik, kene ning panggunge terus bare di AC. Jadi pemlebuk ini kudu jaketan. Lah ora jaketan yakin mulih kerokan. Soalnya masuk angin. Mugi-mugi pebanggian kita wonten ing sonten menika estu dipun ridoni Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu ingkang kula hormati, wekdal menika pripun? Niki sajane sik sumuk wonten nggih. Sumuk jenengan sumuk apa neh kula? Luwe sumuk. Diadep bisa menembane kok. Kayak cowek cewek kabeh pada ngarep nih kudungnya seruagam sok jalan santai ngendikane kalau wau nggih bareng kuwe nak ibu-ibu soalnya kabeh dikai kudung bar mandi enjing bar subuh budal kudungan anyar kabeh le bapak-bapak udu kudung sarung. Jadi pomong esuk arep jalan santai wadus budal sarungan yo ora patut. Jadi panggapi nak ibu-ibu kenapa? Wadah menika desa kita sampun dipun aturaken kalian Bapak Kepala Desa nggadahi hajat bulan masyarakat. Niki luar biasa. Seluruh masyarakat mulai saka sing cilik, gedhi, enom, sepo, lanang, wedok kabeh tersentuh dalam kegiatan. Mening pol niki merupakan sejarah Desa Kemuning. Pramila sepindah tepuk tangan untuk Bapak Kepala Desa. Tepuk tangan iki gek ra eneng karepku aku terus di ngenek-ngenek ning ngono lho. Pak ora eneng apa nganti mang. Ene ra apa lah. Jadi wekdal menika ngawontenaken kegiatan ingkang luar biasa. Bulan masyarakat semuanya bisa tersentuh. Alit lanang wedok kecilik semuanya tersentuh. Wonten ing bulan menika bulan apa ibu-ibu? Bulan Desember. Tanggalnya pinten 23. Dek wingi hari ibu, ora ning hari bapak. Ana wonten kesempatan ngasae
kula ngaturaken selamat hari ibu. Sing urung ibu ya ndang dadi ibu. Kengko kendang di selamat hari ibu. Iki wong endi no jane iki ngono. Sing ajeng niki lho. Dereng preso dalem, Bu. Samene gedine orang preso. Nggih, wulan Desember menika ibu-ibu sedaya iki mlebet sosok guyon, sosok tenanan, sosok guyon, sosok tenanan. Ben ora sumuk utawa lek su ben luwih sumuk. Wulan Desember menika merupakan pungkasanipun wulan wonten ing saben-saben taun. Leres? Mulai Januari tekan Desember. Desember menika akhir-akhire bulan wonten ing salah setunggalipun taun. Sak menika taun 2018 bulan Desember menika berarti bulan ingkang terakhir. Atosipun bulan ngajeng kita sampun mlebet wonten ing wulan enggal, taun enggal. Berarti umure awake dhewe lek sak niki 50 sok sasi ngarep malih pinten? 51. Sing umure 40 taun ngarep malih pinten? 41. Pertanyaannya iki engko sing iso kula kasih bonus. Umure awake dhewe niku bertambah napa berkurang? Loh, 50 nek 51 kok berkurang ki piye? 50 nek 51 maksud berkurang. 40 nek 41 kan bertambah, kok berkurang? Nah, jawabane ngaten. Secara jumlah umure awake dhewe bertambah. Secara jatah umure awake dhewe berkurang. Tambah jumlahe sudo jatahe. Monggo sareng-sareng. Tambah jumlahe sudo jatahe. Pisan ka sing mburi urung. Tambah jumlahe sudo. Nah, niki kudu kita pahami. Ben luwih paham tak kaya contoh ngene. Misale awake dhewe dijatah umur 50. Tapi muga-muga ya luwih saka 50 nggih. Niki kur umpama mawon. Umpama awake dhewe dikeki jatah karo Gusti Allah umur 50 entek. Sakniki 50 sasi Desember niki. Berarti jatahe dhewe sik pinten? Sedasa utawa 10. Taun 2019 jatahe awake dhewe keleng napa mboten? Karek pinten? Karek songo jumlahe tambah jatahe sudo pun monggo digalih kiambak-kiambak kula mengke pengin ora dhewe kula ben ngejak panjenengan komunikasi omong-omongan panjenengan itung-itung umur panjenengan saniki pinten terus diumpamakne jatahe swidak saged dipahami jenengan umpamakne jatahe awake dhewe swidak saiki umure jenengan pinten terus turane sik pira monggo digalih masing-masing kula tak ngombe. Sampun kepanggih? Oke, saya mau ngetes ibu-ibu yang di depan. Salahi seragam. Kayak cedhek aku. Iki kuduhane iki. Kaya ning TV ini lho, Bu. Ibu ini namanya siapa? Siati. Kok meluworo ya aku toh. Ibu ini namanya siapa? Nama saya Ibu Misriati. Ibu Misriati umurnya berapa? Umur saya 52. 52. Sisanya tinggal berapa? 8. Kula orang matur loh, Bu Misriati dhewe loh. Turane sik pira, Bu? 8 karo ulang tahun Bu. Siji kas iki sing rodok. Apa wedi kafe sing ngarep? Iki. Ibu ini namanya siapa? Bu Risaten.
Bu Risatin umurnya berapa? 49. Tinggal berapa? Olawani oma. Olawani oma deh. Niku namung perumpamaan bu. Tadi masuk kula awet dia lek hitung-hitung menukui. Soalnya apa? Lek menurut ajarane Islam, niku umure umat Islam kui kisarane ya kur sewidak, teko sewidak limo. Kok teko pitung puluh bolong puluh bonus. Bon, sana kini yang pendek singkata. Lamun to aku sewidak limo, saiki umurku 35. Orang mungkin. Sewidak limo umurku 55 berarti kalau karek 10 tahun. Niku di anu kiambak, dihitung dewe-dewe. Lek pun ngoten niku, pun saat ini sedoyom pun ngitung nek dewe-dewe. Kira-kira jatah sik pira pun nggih. Lek pun panjenengan ngitung dewe-dewe jatah kira-kira kurang pira monggo. Akhir tahun menika kita gunakan kangge istilahipun zikir muhasabah. Apa zikir muhasabah? Zikir muhasabah menika etung-etungan. Selama 50 tahun, selama 52 tahun, kuwi antara apikku karo elekku akeh endi? Lek akeh apike ditingkatne, lek akeh eleke ayo ndang berubah soal e kur karek 8 taun. Lah dalah. Yen jajal kaya ngono kuwi. Soale napa? Perkara pati sing jenenge makhluk hidup, manusia, hewan, tumbuhan, sing urip iki bakal mati, ora eneng sing urip terus. Karena napa? Niku sudah dinas saka Gusti Allah, bila sedaya manusia itu mesti bakal mati. Ya kur wektune sing ora ngerti. Eneng sing pas salat meninggal dunia. Husnul khotimah. Eneng dek dereng dangu nika sing pas ngisi pengawasan meninggal husnul khotimah. Eneng sing naik haji atau umroh meninggal dunia husnul khotimah. Eneng sing nyun sewu mati husnul apa suul? Suul khotimah. Mulak no monggo kita perkara mati niki ora oleh main-main ngono karo kula. Nggih. Karena waktunya niku tidak ada yang tahu. Siklus hidup manusia mulai saka lahir. Anak-anak, remaja, dewasa, tuwek, iku siklusnya manusia. Eneng sing wis teko kene, eneng sing lagi metu ora enek, eneng sing anak-anak ora enek, eneng sing remaja meninggal dunia, ada yang dewasa meninggal, ada yang tua meninggal, ada yang tua renta sik panggah urip ketip-ketip tok nggih henten. Iso disane pakne wit kambil. Kambil niku kencur ceblok patut. Patut. Rodok gedhi ceblok enten. Wonten wis tuwek ceblok ada sampai gabuk ora ceblok-ceblok ya enek. Itulah gambaran manusia, karena semua manusia pasti akan mati. Maka dari itu pramila saking menika menghadapi mati monggo kita siap-siap. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, tentunipun kula panjenengan berpikir dan mengharapkan nanti sesudah hidup setelah mati kita akan mendapatkan husnul khotimah. Husnul khotimah carane ya kursiji kita nindakni sedaya perintahipun Allah, ninggalni sedaya awisanipun Allah. Aja diwalik, lek diwalik lagune ida laila akan tumbuh di dalamnya suara rintihan, suara tangisan insan yang berdosa, oh, di dalam kuburnya. Penak bu?
hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan dosa yang dilakukan. Monokwi lera klub ibadah omongi dalaila. Bapak ibu ingkang hormati, niki mungkin rasa susu ya, jam 4 ngumpul nggih, setengah jam 10 menit kas 5 menit apa bar ibu-ibu ingkang dipunhormati Allah Subhanahu wa taala, menawi kita ningali kahanan nggih wonten ing Indonesia niki kadose jumbuh kalian ayat Al-Qur'an ingkang pertama kali turun, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, bacalah, maksudnya bacalah ki apa, deloken sawangen perhatikan ngen-ngenen apa sing eneng sekitar awake dhewe ciptaane Allah Subhanahu wa taala. Menawi kita ningali akhir-akhir menika banyak bencana. Neng Palu dereng dangu nika enten apa? Gempa bumi sing dahsyat luar biasa. Omah tenggelam. Buruk-buruk-buruk-buruk-buruk bles tutup bumi. Eneng sing masjid mawane madhep ngetan, buruk-buruk-buruk madhep ngidul. Eneng sing gedung tinggi, buruk-buruk-buruk ambruk. Tutup tanah saumai urung bar eneng tsunami, korban berapa? Beratus-ratus korban, nyawa melayang. Palu nanti mireng. Sing kedua sing anyar nih mambengi enten apa tadi malam tsunami di mana? Selat Sunda ngamuk tsunami. Ene sing apa niku grup musik Seventeen ya nggih, masih wong ngene tek ngerti lho grup musik kita Seventeen lagi manggung, ene sing video amatir wujud-wujud mak kerutuk, akhirnya ada beberapa personel dari grup band itu meninggal dunia. Belum lagi sing dolan rono ada 53 korban meninggal dunia, urung sing ilang. Bencana iki sing anyar dhewe, sing saurung-saurunge wis oke. Pertanyaannya, kenapa demikian? Nyapa to ngene iki? Lek versinya Abid, Abid GAD, mungkin Tuhan mulai bosan bersahabat dengan kita. Cobalah tanya pada rumput yang bergoyang. Menukai lek Abid, tapi bukan itu. Jawabane sanes niku. Jawabannya adalah Zoharo fasada fil barri wal bahri bima kasabat ainas, kerusakan di muka bumi dan di lautan tidak ada lain hanya karena perbuatan manusia. Sopo manusia? Yo parane awake dhewe iki menungso, menus-menus kokean aku ora matur. Dan banyaknya bencana, banyaknya malapetaka niku ternyata nyun sewu salah satu tanda-tanda donyone meh entek. Niku enten lho, banyak maksiat, banyak bencana, banyak kekacauan, itu salah satu tanda-tanda donyone wis tuwek, salah satunya. Ada yang lain. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah memberikan peringatan dateng awak dhewe. Pripun? Sayati ala ummati zamanun. Bakal teko ana ing umatku salah suwijining zaman. Zaman sing pripun? Yuhibbuna khamsa wa yansauna khamsa. Cinta sekonyong-konyong koder karo limang perkara ning lalekne limang perkara.
iki yo tanda-tanda nih padha karo banyak tadi katah petaka, terus iki yo tanda-tanda nih ngendikane Kanjeng Nabi ada zamanku nanti umatku ada lima hal yang dicintai dan lima hal yang dilupakan. Napa niku? Satu, yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Umatku bakal cinta sekonyong-konyong koder marang dunya lan nglalekne akhirat. Niku siji. Maksudipun pripun? Sakniki sampun kasunyatan. Contoh-contohnya kata marai pernah enteng semboyan waktu adalah uang marai kui. Jadi seluruh waktu ini ngeblek duit, padahal niku kurang tepat lek ngarani. Jadi ya waktu itu ya untuk mencari uang, waktu untuk ibadah, waktu untuk manembah, kudune ngono. Lek waktu adalah uang, maka seluruh waktu akan digunakan untuk mencari uang. Lali tujuan hakikate kita menuju ke akhirat. Apa nek kemajuan teknologi sakniki? Iki ciri-ciri wong kadonyan juga. Lek wis cinta dunia maka akan melupakan akhirat. HP, aku yang duwe HP gede. Niki produknya dunia apa akhirat? Dunyong ya. Tapi niki lek kadung kecanduan, arep turu gawa, tangi turu gawa, neng pawon gawa, arep adus gawa, kerja gawa, neng sekolahan gawa. Ojo aku ora tau nggo HP tapi nyekel. Apa neh nggo urung ning pawon. Kirim sedang memasak, gek sing arep. Lah habis ki ya sapa? Enen-enen Tegalan, macul. Sedang mencangkul. Lah kok kabeh ngerti lek ngono kuwi jenenge macul lho. Eneng neh. Sedang memepe pari. Sedang memepe pari bahasa apa? Diunggah nih akhirnya wong sak donya ngerti kabeh. Lah sakniki kan ngoten iku jamane. Asik-asik WA-an, ndelok YouTube eneng. Allahu akbar pendak-pendak yaeno adane. Padahal wis wayahe gara-gara HP. Nah niki ciri-ciri ini awal dewis ketutup karo donya. Niki tapi ya penting juga. Jadi kurkarek bagaimana kita menggunakan HP. Pentingnya apa diantaranya? Arep ngisi mah yang gula ini ngenean loh bu. Buka HP. Oh nggih ngisi karo ibu-ibu kok iki. Lah iku kan positif. Tapi nggih selfie. Nggih anan. Halo, bagaimana kabarmu? Baik, kamu sedang apa? Saya sedang menyemur baju. Baju apa? Baju ini bapak. Lah bapak kemana? Bapak sedang matun. Di WA dikirim. Ini HP. Lewis ngoten niku berarti yuhibbuna dunya wa yansauna akhirah. Satu. Nomor loro. Yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Cinta hidup sekonyong-konyong kader cinta lupa bahwa akhirnya akan mati. Prinsipe mumpung urip dipol-polne diseneng-senengne. Ora ngurus iki apik iki elek, ora peduli iki sawal iki suwal iki bantal lek koludi ngono kuwi. Padahal kalau kita sudah mati dan semuanya akan mati, itu nanti kita akan mempertanggungjawabkan apa yang sudah kita lakukan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saben-saben awake dhewe adalah pemimpin awake dhewe dan bakal mempertanggungjawabkan apa yang kita lakukan. Bagaimana kau merasa bangga
akan dunia yang sementara. Bagaimanakah bila semua hilang dan pergi meninggalkan diriku? Mu, aku peru. Bila nanti telah yang terjadi, teman sejati hanyalah sepi. Bila waktu telah memanggil, teman sejati hanyalah aman. Tepuk tangan ibu-ibu semuanya. Peh, sewenang aku tepuk tangan nih. Sumuk Marian. Kau bias. Kau ngerti, Mang. Jadi ngerti niku, Pak. Bu. Jadi kalau panjenengan bakali mesti mati. Kapan waktu ini apa ide ora eruh. Wong sing seneng urip lali mati calone kepinger. Wong bakal mati sing sering jane Pak Bu. Iki malah sawu iki piye? Padha sik akeh. Awake dhewe lek pomo kersa nderekne tiyang sedo itu pelajarannya luar biasa. Di mana pelajarannya? Satu, awake dhewe besok bakal mati. Loro, sing dingge bantal kabeh pinten? Telu ya, jenenge apa? Gelu. Kenapa kok gelu? Kuwi asline ngene, iki leran jeneng rata dudu iki. Gelu niku engkei pembelajaran nang awake dhewe. Bahwa semua yang ada di dunia ini akan terputus. Mobil ditinggal. Omah ditinggal. Motor ditinggal apa digowo? Ditinggal. Wedhus ditinggal. Sapi ditinggal. Kabeh ditinggal. Bojo. Dadi pomo enek aku mencintaimu hidup dan semati. Pret. Jajal pomo mati, apa gelem nututi mati? Ora bakal ditinggal. Sing melu gur telu. Napa niku? Idza ma tabnu adama in qata amalu illa min salasin. Satu, shadaqatin jariyah. Dua, ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat. Tiga, waladun sholih yada'ulah. Niku sing digawa mati sing calone mbaduri awake dhewe ning jero kubur. Jadi sedekah jariah. Sedekah jariah niku sedekah sing dingge kepentingan agama. Contoh ning masjid, ning musala, ning TPQ, ya. Niku dicatat amal jariah sing terus sempulur lek TPQ ini sik urip jenengan ning kono kok nyumbang papan tulis. Jenengan kebetulan sedo rumiyin papan tulis dinggo ganjarane sing mengalir. Itulah salah satunya mengikuti kita. Neng masjid, neng kota amal dimplong nih. Kira-kira pomo neng sakwi, neng 10.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 1.500. Neng sak, terus neng kota amal, duduk, seret, 1.000, oh kleru. Mlebu, napa balik? Balik. Kota amal, ndak jadi. Barin duduk neng, seret kok biru. 50.000, mlebu apa balik? Balik. Dudut nek kleru 20.000, mlebu kembali. Balik. Kuwi dirowogi nang bunder cilik. Seret 500, mlebu apa balik? Mlebu kloteng-kloteng-kloteng-kloteng ngene dungane ya Allah muga-muga kula mlebet swarga. 100 repes. Tapi ora apa-apa, kan ikhlas kita. Jadi sedekah jariah, kedua ilmu yang bermanfaat untuk dirinya sendiri dan lingkungannya, ketiga doa anak yang soleh. Niku sing mengke badhe mbaturi awake dhewe ning alam kubur molakno ning kono ning gelu. Gelu kuwi tegese tugel. Apa sedaya donya kuwi mandek kejaba telu-telu ya kuwi mau. Kuwi jenenge gelu. Kok ngerti, Mas? Ngerti. Pak guru kok. Nomor loro. Nomor telu bakal teko yuhibbunal ma kubura
yuhibbunal kusura wayang saunal kubura, bakal teko nenggone umatku cinta seko nyongko-nyongko der karo bangunan-bangunan omah, wayang saunal kubura lali lang lalek nih omah sejatine yaiku kubur. Niku ya tondone mungkin dunia wis meh tuwek nih. Saat niki sudah fakta membuktikan berlomba-lomba di dalam pembuatan gedung-gedung bertingkat orakon Indonesia yang kecamatan yang kuto semuanya sudah merata lali. Lek jane umaya dewe sing sejati adalah kubur. Lek omah-omah magrong-magrong bahane semen, wesi, wedi, tulung agung dan lain-lain. Lek umaya dewe sejati yang kubur niku bahane napa? Yo ibadah. Sholat, zakat, poso, haji, dan seterusnya niku bahane awake dhewe ning gawe omah ning kubur. Nomor sekawan. Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Seweneng bondo donya, seweneng raja kaya wa yansaunal hisab, lali lek calone besok dihisab, diitung karo Gusti Allah. Us pokoknya urip oleh duit, oleh bondo, duit bondo, duit bondo, duit orang ngerti halal, orang ngerti haram. Niku yang terjadi secara umum neng Indonesia menurut penelitian. Wayan sauna hisap lali lek calone olehmu pengendi caramu piye kok nge opo? Pertanyaan esok ngono. Engkang angka gangsal yuhibbunal khata wa yansaunal khaliq. Umatku bakal nyenengi makhluk. Nglalekne sing gawe makhluk. Tah niki nyun sewu. Pomo eneng nila karisma. Pengunjunge kathah napa mboten? Pisek. Ora sang nganggo woro-woro krungu saka tangga ngene rutuk bek nila karisma. Tapi lek pengajian terus sing ngaji wong saka ngemplak eh bek menawa mboten kok iso bek lho yo. Ya ora apa-apa. Wis, udu iki contone. Contoh yang salah. Lek eneng via valen, nah, ini ngerti lho masamu, dela karisma ngerti, via valen yo ngerti, kan kudune ngono kuwi. Sing delok sak lapangan suntari bejek. Tapi lek pas wayah berjanji, acara berjanjen, kira-kira diceluk, diundangi, dikene kopi, dikene jajan, dikene panganan barang sing teko ya kur sithik. Berarti apa? Padahal berjanji, pengajian itu adalah perintah dari Allah Sang Khalik. Via valen adalah makhluknya Allah, tapi saat niki sing luwih disenengi makhluk timbangane Khalik. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah, itu juga salah satu tandanya. Lah terus aku kudu piye? Pertanyaane kan ngono. Ben ora disidakne lek bumine tuwek, ben balik enom neh. Maka yang harus kita kerjakan adalah monggo kita jauhi manusia-manusia yang mempunyai lima kelawau, cinta lali kita jauhi. Kita bersihkan diri kita sendiri. Berangkat dari awak dhewe. Ku anfusakum wa ahlikum naro. Jaga diri kalian sendiri dan keluargamu dari api neraka. Carane piye? Nah, iki carane. Kurang setengah jam. Jatahku jam 4. Lek kurang tak tambahin neh setengah 5. Lek kurang neh benceng pas yasinan jenengan celuk kula. Carane piye? Carane sampun dipunaturaken wonten gending seluku-seluku batok sing kejunjungan seluku, Pak, Bu. Napa? Seluku sedaya. Bari awake dhewe nyanyi seluku-seluku batok bareng-bareng nggih. Tak lekasane.
Kalau aku lali ya nelingne, jangan lali wis wajar. Seluku seluku bato bato ela elo siromo menyang Solo le oleh payung muda majentit lolo lomba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit enak Bu, ayo bareng-bareng Bu nggih. Ayo tak hitungi teko ping 3 setunggal kali kekalemen toh 3 seluku seluku batok batok ela elo siromo menyang Solo le oleh payung muda majentit lolo lomba wong mati ora yen obah ngateni bocah yen urip golek aduwe tong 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 iki jane lek diudari niki carane awake dhewe ben iso terhindar saka sifate wong sing limo mang napa niku halo nah ngeten se ben rodok sumuk neh. Lek kula bilang halo jenengan hai. Lek hai halo. Ngaten nggih? Hai. Halo. Halo hai. Ayo. Ruwet. Ya kene iki lho jenenge pengajian gaul nggih. Kalae dhewe Pak Trimo ngakon aku. Monggo diudari siji-siji. Pun kesel. Dereng. Ana sing pun wong ajung. Ayo, sapa sing pun? Ning arep jajar kula. Engko dipoto bareng nggih lomba selfie. Ana lomba selfie bareng sakmu muning. Seluku seluku batok iku asale saka basa Arab guslu guslu batnaka. Guslon tegese resi ana batnaka batinmu ben iso slamet kala wau ben iso ayem pikirane guslu guslu batnaka resi ana atimu batoe ilailo batnaka la ilaha illallah piye carane ngresi batine kula panjenengan sedaya kanthi yakin kanthi lahir batin ngucap la ilaha illallah dilepok ning jero ati batoke lailo siromo menyang Solo arepe piye niku siru ma'aman sholat mlaku bareng karo wong sing padha sholat maksudnya piye ya pomo wong-wong sing padha Islam kuwi padha nglakoni salat krana kewajiban awake dhewe kudu gelem nglakoni salat krana kuwi kewajiban siru sirama menyang Solo oleh-oleh payung muto la ilaha illallah hayyan wa mautan meh padha apa ora meh padha nggih oleh-oleh payung muto la ilaha illallah hayyan wa mautan kita harus menanamkan di dalam batin kita nenggone ati kita kalimat la ilaha illallah mulai saka awake dhewe urip sampai awake dhewe tumekane pati bahkan ada nyun sewu Pak Saleh enten hadis entang mengatakan bahwa pada saat kita meninggal dunia terakhir yang dilafalkan adalah la ilaha illallah dijamin masuk surga terus ya nggih
aja ngono kuwi. Dadi mulai saka urip tekan pati aja sampai ilang kalimat la ilaha illallah. Si Romo menyang Solo oleh-olehe payemu to. Tak jentit. Lo bah. Apa kuwi? Ittaqidillaha rabba. Jadikan Allah sebagai satu tujuan kita. Ojo sampai mikir liane, Gusti ini namo siji Gusti Allah. Ojo Gusti bondo, ojo Gusti rojokoyo. Tapi Gusti ini siji ngimniko Gusti Allah. Wong mati ora obah, man mata ro'a dhunubah. Man sobone wong mata mati, ro'a bakal ngerti dhunubah. Dosa-dosane dunya ora ketok. Besok dosane bakal ketok diketokne. Saiki awake dhewe nglakoni dosa, urung ketok bentine, urung ketok dosane, tapi wis mati, besok bakal ketok sedaya. Padahal ayauma nahtimu afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Iki nyapa kok ngepoki sikil iki karepe ngono. Ayauma natimu awahim dina kuwi ditutup. Iki apa jenenge? Ayauma natimu awahim wa tukallimuna aidihim sing ngomong besok tangane, tau tangge nyetot tonggoku, tau tangge ngutil, tau tangge nyapa iki kok besok apa dhewe. Wa tashhadu arjulum sikile sing ngeceni. Niku calone dadine awake dhewe ora iso bohong. Tekon timan. Itakhizilah roba man ro man mata ro azunubah wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah. Ya gilu yen obah ngedeni bocah ya gilu ya dah karine ngono. Dadi awake dhewe sing dadi apa istilahipun bendu utawa borgole niku lek awake dhewe ning donya sing duwe utang rena loro, utang ning gone Gusti Allah, utang ning gone sak padha-padha. Wis nyela sore, wis padha arep mulih. Nomor 5, yen urip golek dhuwit, rattibil qalbi. Yen urip golek dhuwit awake dhewe kon meyakinkan di dalam hati, menertibkan di dalam hati, biqauli sabit dengan perkataan la ilaha illallah, ratibil qalbi biqauli sabit. Nah saka kono kalau wa sampun kalau aturaken bahwa banyak bencana itu kemudian banyak napa istilahipun umat yang lupa 5 perkara, seneng 5 perkara, niku tanda-tandane ngendikane donyane wis nyelok entek. Mulane monggo kita bersama-sama sareng-sareng berupaya meningkatkan diri kita masing-masing ben donya iki luwih dawa neh. Piye ya aja nglakoni 5 mau. Aja sampe lali akhirat karena gara-gara cinta dunia. Ojo sampai lali mati krono kesenangan lek urip gitu dan seterusnya. Niku monggo kita laksanakan. Terakhir niki. Kalau aku aturaken ku angfusakum. Niki wau carane jaga awake dhewe-dhewe. Yang kedua, wa ahlikum lan keluargane awake dhewe. Termasuk bojone, termasuk anake, termasuk putune. Kalau kita melihat wonten ing wekdal-wekdal menika banyak sekali perilaku-perilaku yang menyimpang. Neng TV, neng Facebook, neng internet banyak sekali. Contoh begal di mana-mana banyak. Tawur remaja banyak. Gelutan okeh. Minuman keras neng siap 86 setiap malam disiarkan. Ada semuanya. Komplit. Terus perjudian terselubung, minuman keras dan lain-lain, pembunuhan itu banyak sekali. Niku perilaku-perilaku yang menyimpang. Monggo kita bekali anak-anak kita ben ora terjadi seperti itu. Nyapa kok ada sembekali? Karena begini Bapak Ibu sekalian,
hak anak marang wong tuwa kuwi telu, siji kae jeneng sing apik, loro kae pendidikan sing apik, nomor telu nikah nolak wis wayahe. Kuwi kewajibane kula panjenengan sebagai tiang sepah. Tani pertanyaan nih, lek eneng bocah-bocah nyuwun pangapunten karena ini yang disasar adalah pemuda, generasi muda. Ya. Wonten ing kemajuan zaman kabeh bisa diakses melalui internet. Kok terjadi perilaku yang menyimpang? Kira-kira kuwi sing disalane sinten? Kemajuan zaman apa wong tua? Sinten? Semuanya salah. Bijine nol no. Salah kabeh. Yang pertama kali harus bertanggung jawab adalah orang tua ternyata. Kenapa? Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa bawahi yuhawidanihi wa yumajisanihi wa yunassironihi. Saben-saben bayi sing lahir kuwi kadhane suci. Suci ki resik. Ora duwe cacat celok apapun. Resik. Fa bawahi yuhawidanihi wa yunassironihi wa yumajisanihi. Wong tuane lah sing dadekne bocah kuwi kaya wong Yahudi, kaya wong Nasrani, kaya wong Majusi. Udu agamane sing Nasrani, udu agamane sing Majusi, tapi tingkah lakune sing kaya wong-wong ngono kuwi mau. Itu orang tuanya yang pertama. Kenapa? Karena kewajiban orang tua. Hak anak pada orang tua telu mang, siji kaya jenenge apik, loro wae pendidikan yang bagus kepada anak. Pendidikan sing ora menyimpang saka tuntunane agama. Dadi lho Mas, aku ki anakku wis tak sekolahne bleng neng kono. Ya wis kudune kan dadi capek. Jangan lupa anak pendidikane anak itu satu apa yang dilihat. Apa yang dilihat. Loro napa sing dimirengne? Napa sing dimi? Nomor telu nopo yang dirasakan, apa yang dirasakan. Telu niku yang akan merubah, mempola karakter anak. Saniki lek bendina bocah ngadepe TV ndelok Upin Ipin. Terus ditekoni karo buke. Le mamo, aku awake ben sehat. Maka dia akan menjawab, betul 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 betul. Kalian beneran adalah Upin Ipin. Apa yang dilihat? Dilihat Upin Ipin terus. Sing dirungokne betul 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 betul. Sehingga dirasakan. Lamun to sing didelok, sing dirungokne, sing dirasani perkara-perkara elek. Apa yang terjadi? Itulah sumber dari penyimpangan-penyimpangan perilaku yang terjadi pada anak. Sopo sing disalahne pertama adalah orang tua. Setuju? Setuju. Nah, lek wis ngono kuwi tentunya kula panjenengan mesti duwe cita-cita anake awake dadi anak sing soleh, anak sing salehah. Saya yakin tidak ada satupun sing rawon ning kene duwe cita-cita anake dadi maling. Enten sing cita-citane ngoten? Wis ora apa-apa Gusti Allah, anakku dadi maling ya ora apa-apa, engko duwite malah akeh. Ora mungkin kuwi jenenge wong tua sing kentir. Untuk kentir ngono kuwi mesti pengine soleh soleha. Lek sing ngoten niku monggo dikai jeneng sing apik, putrane jenengan mesti jenenge apik-apik, dikai pendidikan sing apik. Pendidikan yang apik itu yang proporsional atau berimbang. Berimbang niku maksudnya ya eneng donyane kenek, akhirate ya kenek. Itu nanti termasuk investasi tabungan jenengan. Lamun to anak itu iso ndongakne panjenengan. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Maces anyep lek anake gelem dongakne awake dhewe. Soale anak niku kanggo wong tuwa iso dadi papat. Siji iso dadi fitnah utawa ujian. Ciri-ciri bocah sing dadi ujare wong tuwa piye? Jane wong tuwa pengen didik apik-apik ning anak, tapi karena pergaulan maka melakukan perilaku yang menyimpang, ngombe terus apa begal, balapan trek-trekan yang itu berbahaya. Maka itu wah aku kena coba ujian. Yang kedua, ngaduun atau musuh tiang sepah niku banyak contoh, banyak kejadian
anak dadi mungsuhe wong tua krana anak kurang pendidikan agama. Telu, anak iso dadi zinatun hayati dunia, pepaese urip. Dadi prestasi-prestasi yang didapatkan oleh anak itu bisa menghiasi dunia. Dunia ini wong tua nih maksudnya, tapi tidak cukup sebenarnya dengan itu, karena amal yang soleh itu yang lebih baik di sisi Allah. Yang keempat, anak itu bisa menjadi qurrota ayun. Qurrota ayun itu lek disawang nyeneng nih, karo wong tua ya tata kramane apik, ya basa, gelem ibadah rasa dikongkon, gelem bantu wong tua, lek wis besok gedhe nyambut gawe ora lali karo wong tuane, itulah qurrota ayun. Muga-muga kula lan panjenengan sami wonten ing taun enggal menika saya meningkat ibadah kita, saya meningkat kebahagiaan kita, saya ningkat anak-anak kita, saya sae sehingga kita saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bahagia fiddini wa dunya wal akhirah. Allahumma bok bilih mangkaten kemawon rumiyin ingkang saged kula aturaken niki sajake ya wis nyelot mendung, nyelot udan, meme aku tadi ya kathah ning kono kula ratintasi gek udan teles, sesuk seragamku piye arep jalan santai barang sarungku yo tak kumbah. Nggih mangkaten Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, kangge mengakhiri menapa ingkang saged kula aturaken menika wonten hadis mangkana yaumuhu khairon min amsihi fa wa rabbih mangkana yaumuhu misla amsihi bahwa maghbunun wa mangkana yaumuhu sarron min amsi fa wa malunun. Sing sapa dina iki mang luwih apik karo dhewe dialah orang yang untung. Halo, hai, halo, hai. Bangkana yaumuhu mislam sihi fawa maghbunun. Sing sapa wong dina iki padha karo dhek iki kuwi wong rugi. Wa mangkana yaumuhu saron min amsihi, sing sapa wong dina iki mang luweh elek dimadeki itu wong bangkrut. Wong dilaknat nggih. Mekaten wonten kerang pun jumpa ngapunten akhiripun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah, kita aturaken ageng panuwun dumateng panjenenganipun mubalek kita menika Pak Irfan. Ibu-ibu menika sampun kita pirsani, sampun kita midhangetaken sedaya nggih. Bilih menapa ingkang dipun medharaken panjenenganipun Pak Irfan niki monggo nggih. Monggo kita ijawatahaken dilaksanakan wonten kehidupan kita saben dintenipun. Niki tasih kirang napa sampun Bu? Nggih, menawi tasih kirang menika wau Pak Irfan mesen dumateng kawula, mbok bilih ibu-ibu tasih kirang kasuwun nimbali piyambak-piyambak ngoten nggih. Mboten ngapusi, niki ngeten menika nggih. Ibu-ibu sekedap ibu-ibu tarem sawentawis nggih, monggo kita ndongak Bu nggih. Kesanipun menika pepanggihan kita seluruh kita wonten ing santen menika langkung berkah ilmu kita ingkang kita peroleh saking panjenenganipun Pak Irfan menika langkung berkah. Sumangga menika kita doa sarengan nyuwun barokah doa dumateng panjenenganipun Mbah Mudin Saleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ila tarafi syafaati Rasulillah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala li sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan ghamidin hamdan ma'amin
Hamdai wa fi namahu wa mazidahu ya Rabbana lakamdu wa ma yamili jalali wa jikalkan imamati mustani. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatika wa ngazaibah maghfirataka wa ngismatang li zambin waluni matang li birin wa salam tang li ismin ladanana zamban ila fardahu wa laman ila farustahu wa ladainan ila qada itahu wa lakarmila nafastahu wa ladurin ila kasabdahu wa lakacatan fi khawaiji dunya wal akhirah illa qada itahu ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala muhammadin tunji nabiya min jamil ahwali wal awfad wa daqla nabiya jamin al khajat wa tutuhru nabiya min samis sayat wa tarafang nabiya indaka a'la derjat wa tuballu nabiya aqsul hayat min jamil khairati fil kayati wa badal mamati wa sallallahu ala khairi kalkihi muhammadin wa ala alihi wa sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma jangla uladana fi ahli ilmi wa min ahli khairi wa la ta'adzari innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana angzil ngalana ma'itata minas samintakuna dalil awalina wal akhina wa yata minka rizukna wa anta khairul rasikin. Rabbana faqilana dhunubana wa kafirnganna sayiatina wa tawafana mangal abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, endene ati cara ingkang terakhir inggih menika panutup. Semoga kita akhiri kita tutup sarengan kan diwasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten kirang langkung mohon pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.